lah gue mana kunci ano lemu-lemu mantap dulu sulit sulit sah suwen triple cok kita bento bener kok no PayPal jane ndak sepek goblok ya orang mama sih woi woi berapa emang wilayah sopo yang menengah diomongi emang ono apa mas? kowe kira kenal aku tapi Ora ya mas. tewas lemu-lemu beda apa orang di TV kowe kowe dute beli meneng-meneng ae betul ora Raja mas, Suwen boleh, iki. mas. Sampai gue mas, sebutannya angel loh mas. jaket ini lumayan Mas. Gue napok lambem cocok itu mas. bisik ku picek karo ngewu iki Hari itu berapa? ojo ngewu mah ora iso suwen kok kowe iki gue apa ora kowe 50.000 mas. ndak ngono suwen Bicak wong dia mau iku asu. Malah. oh Asu. aduh habis rezeki Ayo yuk. Cilik kowe tate wireng anutan slite ireng. Akan ngocok asu. ayo dono Siap ya. Ya Allah. Mana rumah kalau supi ya, supi mata tanpa supi, kamu udah diwe ya. Iya, bisa pengen Singapura. Butuh duit piro ya? 14 juta. Orang kekurangan deh. Ya gampang kok tak kirimi satu senggo. Apa? Kan harus ayo turun aja. Mas, gue di bawah mas. Di bawah aku mas. Bawah di mau berapa mas? Mending wali lah. Kita ikan menutang gue kocokan dorang mas. Aku lagi nang. Itu ngasih tak gue alak gue habis. Aku suka tahu mbak. Aku turun aja bro. Ayo mas turun. Cuma nih wongnya mas. Gini dia. Wah gurih. Ini ireng. Utang sing tireng kok. Tak tau ora. Undi mah. Turune tak gesek. Iya. Ah, iki wonge. Di mas, dodol mas. Iki wonge. Saya ikut boleh. Coba mas, lu mas. Saya tembokane se tak telepon dia aktif wong. Saya bukan. Halo. Halo, ki sapa? Bro ki mau jadi duite bocah-bocahku. Wong telu mau lemu-lemu. Mau jale karepmu piye? Lah kemarin di duit. Mau jale aku tak kae sak senengem. Tak transfer. Kok kayak wong susah banget njale bocah-bocah lagi di dolanan. Dino, gak terima kowe. Gak terima, Bro. Jalan piye? Ayo saiki. Nendi? Saiki, ya wis tak layani barang kowe arek. Tangan jentik ae ilang ge. Letong. Wis. Yo. Terus senggel awaro. Kita delo kabeh nembur iku kuat. Yo mas, siap. Tak berbesane tok. Dadi no. Bredel kontol.
lu Mas. Ayo, wae kowe tak wete buka yo. Gering kalau. Pantesan jaluk duwe temen. Gering ngono kok susah ngono. Iya Mas. Bres ayo Mas, bres. Bres ayo. Dino ae, tak terima oke. Sekolah, ngolot. Akane. Ayo, yo. Triple kill. Savage. Kapok ya? Kapok urung. Wes Mas, ampun Mas. Berarti ditep bocah-bocahku. Semeneng bocah. Kurang ora, tambahin nih. Kurang. Halo Mas. Udah ada tenang Mas, tenang. Udah ada Mas. Ana mendilik. Malah tuh kalau ini